iki hasilnya sing panen nanggone tali-tali lur. Iki tambah suwe tambah gede iki lur. Kayak ngene iki. Juga jangan lupa subscribe agar Anda dapat pemberitahuan ketika saya update video terbaru. Tombol subscribe-nya ada di bawah tangan saya. Oke, selamat mengikuti. Di rupa sing ana tali-taline. Lah dina iki apene panen sing nanggone tali. Lama-lama ketok mulai banyune bening. Iki mau mudune nganggo peso. Mas Tanjir nganggo peso. Nah, kuwi nanggone tali-tali kaya ngono iki. Kita anu marek ya. Nah, iki hasilnya sing panen nanggone tali-tali lur. Iki tambah suwe tambah gede iki lho. Kayak ngene iki. Nah, nang tali-tali. Luwih penak iki lho rasine lho. Luwih penak sing nanggone tali-tali. Sayange kondisi segara saiki ini ora mendukung. Di banyune separuh ning sore butek. Panas, kena polusi. Iya akeh sing mati. Kerange sing ngisor.